Dawa kula aturi wungu nggih. Badhe niki wonten Tayuban dua bebek ngoten nggih. Ayo. Iya. Mas Kurin. Monggo Pak D, Pak D Miran. Pak D. Mbak Jaga. Pak Kurin. Ayo tangi, Cong. Kok, Cong? Dawa guru berana ngopati sung-sung ngangi bisa Papa guru minulya papan dunung ing sejati pinanggi sang dewa ruci Ayo Jup Nayu Geter Edian Protoseno Ngemban Dawa Guru Berana Bupati Sung-sung angin Kandi ati kening Datan panggi kang sinadya Kang kuku sing nala Nadyan kang sinawan suwan datan nganti bekas Bapak guru minulya Bapak dunung ing sejati pinanggi sang dewa ruci Terima kasih Mbak Brotosena sampun nggih iki wancinipun awak dhewe ngaturi Bapak Pak D Pak Rukini kasih Pak Rukani saking sering ya aneh-aneh kandhane aku aja dipegatnya kok ya bener lho pengangguran ora ketuman kaweya ora ketumpuan piye lho Dek dalem Pak niki sing ngersake podangku niku kula tayobke mboten napa-napa Pak sae ditayobke Pak Guayeng kersane jenengan derek mbeksa niki mboten wonten hartosih wonten enjang-enjang teng dresan Pak
Sampun nggih Pak nggih. Niki kersane kula tampani ning lagune Enjing-enjing purun Pak, teng dresan caket kemawon. niki kari loro tok Pak, mohon jenengan mboy terus niki sangu tok nggih Pak nggih matur suwun Pak. Terus Pak mungkin jenengan tambah kata. Monggo. Kopi jahe teklek. Teklek. Ya, engko sing terakhir podang kuning kuning. becak pati. Ucup. Cuk bojomu ra melu. Enggak. Monggo. Mas musik istirahat boleh? Boleh saja. Sesuk kabeh ya Mas, sing nyuwun sesuk wae nek dresan ya. Iki piye aku tega apal iki. Sesuk ya janji-janji. Piye Tro? Apa ya Tro? Jos. Iku bawang diae kok, Nduk. Pasukane anyar-anyar ora. Iya, apike ngono, Nduk. Wancine wo surup surya Surup surya. sisih wetan Maju Siti Aju. Kene lho Mas. Nek nayap gak apa-apa. rembulan wiwit dadari anuruti Lah ning ngarep kene lho Mas. senange ati Nyeneng-nyeneng ke wong ndung watu cup yo. Gak apa-apa ucup iku kok so. ngomongin karang pradesan Ekspresinya datar tapi jogetnya apik Mas iki. ana warung Layu piye, Nduk? kopi Mbah Boir. ngomong ngobrol Adike gedene ngono, Nduk. kuno ora Apa cakilan iki, Gus? sesuk ora blonjo Ah, ucup cemen, ucup. Nek cemen opo bojo ora melu ngono dilapone Cuk. Ora mendem. Pakno. iso Pek napa? Aku Rinso. Iki lho ning garing. Nek ora mendem rawane ayo po. Wonge wis nang kono lho, Om. Aku nang kono udah pulang toh? Belum. Oh belum. Awake katon ning lantai Dalam pengawasan istri. Gendon girang kaher jembu. Ora sida nanggap kok, Nduk. Iya nanggap ramah budaya wis panjer. Rasa enak Terus piye, Mas? seger lan Ya, Mas Aris kan melu beksa to ya. Mas Aris. Dia dong. Alah sok-sokan jaim kok aku Pak Kaji yo. Ayo Ucup cemen lah. ngombe Elek apa dia ingin yang weton ya Rom ya. Iki ku nek teklek-teklek paling. Gak mudeng jare iki mau. just Iki lho Cuk pamit Cuk dang mengarep. Kue jebar iki kok, Cuk. Grumbiang. Heh iya. Iki ya masuk. Ya. Asik. Ayo mangga digoyang. Sik. Iya. Ayo Mas Udin. Wis dadi Kang Rom. Siti. Ayo nayap-nayap ke. Lanang wedok.
rekani nggih saking sering. Ijek pisan kas nggih pungkasan wonten nganu Pak D. Podang kuning bajute becak pati apa becak pati podang kuning monggo kersa kali pamit masyarakat Dung Watu nggih. Cekap semanten anggene kula sangka cecas libur mbok bilih wonten klerune nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi-mugi saged pinanggihan melih nggih sanes wekdal. Monggo bonus. Ayo gentenan sing mang lho sing dadi-dadi kon ning pol ngarep. Ayo nyok ben diuntel-untel. Becak pati sik gak apa-apa podang kuning sik gak apa-apa. Yuk. Bonus. Ayo sut. Ayo. Sut. Iki tayub iki. Ayo nayop, nek ora gelem nayop cemen, yo. Ayo lho. Tayupi dhewe gene, iki tak syutinge tayupi. Ya ram syuting ram. Ora gagas ram. Ya kudu tak wampleng ae. Moh. Tayupi lho meteng. Biasae gode petengem. Becak pati mlakune alon prasaja. Sing nyupir sopan santun tata krama. Genjotane katek mantep gerang rasa. Bapakane ora nyoro enak dirasa. Pik bojo kon ayo pik. Bojo kon ayo. Awak rujuk kon lho. Rena wengi. Kon ayo wis sudem. Ketan kembang. Wira-wiri golek penumpang upaya upa. Ora ninggal peraturan kang wusana. Becak pati nyototan gawe kucima. Kita becak kula pergi ting Terminale wonten sisih pundi tenayu Wes kaya wonten terminale kutha Pati Pak becak kula numpak bola-bali. monggo Nampa buron kula bayar namung niki. purun mawon Bonus. Yo. mboten rugi sopir becak Ayo Mas Sudi, tak jakna Mas Sudi. pados reje Nyekel manuk. Nyekel manuk podang nang Dung Watu nggih. Katuran tembakipun ingkang sampun ngersake kula aturi Bapak. Wale. Ayo Nduk, menculo Nduk. Wes gak ono sing mijeti lho ya. Nak miskram. Ayo Din. Asik. Iha. Just Ayo Din. Wah, sing isor ae Din.
Impo bunga yen lakon dadi tulen. Iki lho. Bare hei. Ora bakal atiku kebulangan. Yen si podang anggutur aku kelangan. Ora mandro atiku sang saya ndotro tak sranani son Sampun nggih cekap setan lagi keluar lagi. Mungkin ada sakaran apa kali berjen sedaya Bapak Ibu. Monggo Dara Putri. Mungkin Dara ngapunten bikin mawon Dara langen suka kersane saya pun acal. Ji. Zamanku isih melarat pangkat rondo. Anakku isih umur 7 tahun, 5 tahun, 3 tahun. Aku sing mangane. Ayo sumpah panjenengan nalika semono panjenengan garwa kula, Mas. Ngapusi kepengin
Mukawati. Ayo omong. Ngerti piyambak Kang Mas. Aku ra butuh kowe. Ayo, ngomong. Sapa sing Mukawati? Kula Rama. Oi. Ora percaya nek. Sapa?